Ayo. Oke, Intan. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bahi. Betul. Ini kayak gawe konten sing cidok ya, Dok ya. Aku gawe konten sing kedua, maksudku ki aku ya ape metu mbek Intan. Apa sing anget-anget ngono. Aku kudanan pemirsa. Berkudanan iki ndang awak rasane meriang panas ya, Dok ya. Terus Intan nunggoni aku. Bareng nunggoni aku ndekne ketiduran to pemirsa. Terus aku kan yo istirahat ngono, nduk tangi maghrib sik. Bar maghrib mlorok sithik ngono. Twing ngene to. Melek sing ngombo. Ngombo gini. Terus akhirnya tangi to maghriban. Bar kuwi terus ora turu gentanan Intan. Aku sawakku cek loro kabeh to pemirsa. Yo maaf yo aku kena gering ki yo gawe teh panas. Lagi terus gang pirang jam kan wis keringetan aku ngombe vitamin C iki lho pemirsa. Wah, lah rasane efek udan jan luar angkasa. Bagi sing super super apa? Gak super kuat, udan-udanan mungkin biasa. Iki mari aku yo mungkin faktor wis tuwek nduk ya. Jadi iki mangan nduk iki lho Ibu masak iki. Kan jagung sing ndekne ka lho, jagung. Wis ketok lho, tak syuting. Iyalah. Nah. Iki jagungnya iki mau. Oh, tak syuting ketok. Wis porong iki, Dok. Lebokno lah nek wis. Jagung putih mbok rasane piye iki mau rasane late ya ora patek bener kok e. Lah ya iki wis panas apa urung kok e? Gong, jajal lah. Jajal lah. Urung patek iki. Ya engko sik. Aja sik. Lha pemirsa dono, Ibu gawe lontong nasi. Ketok banget. Iya lah. Panci iki iya adalah CS iki. Dadi nek Ibu nggih roti, iki tak nggo tutup, wajan iki tak nggo tutup ngono. Tak nggo tutup, iki koncone. Lah bener ning kono, wis ning kono wis rondok, Dok. Wes iki gawe konten ya, Dok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, engko dilebokno nah. Nah, iki lontronge. Waduh. Oh, iya toh. Lho, kuwi lontong ala Ibu. Ala Ibu tak iso gawe lontong piye, Mang? Iya. Iya, Mbah, yo gawe ae. Piye, Mang, nek gawe carane? Ya dibungkusi tade. Ya. Kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini pemirsa ya. Intan le. Ini lho. Tetap semangat pemirsa. Tetap semangat. Ayo. Jangan tumbang karena satu masalah. Iya ya. Berjalanlah terus. Allah akan memberikan jawaban yang terindah, yang terbaik selanjutnya. Ngono kan? Aduh, cie. Lah kok wis sangop to, guys. Berbahagialah kamu bersama seseorang yang nyaman ini. Orang baik itu banyak, tapi tidak semua orang baik itu bisa memberikan rasa nyaman. Ceketis. Terima kasih ya, Dek ya. Intan selalu memberikan Ibu rasa nyaman meskipun bentino perang. Tong, gletang, gendang, glondang. Mbah kengko masak opo nggih pemirsa? Nggih lontong lho pemirsa. Wes dipateni dulu. Dek wingi pas resik-resik arep menjelang maghrib ana swara holor ya. Jerimu holor, horor. Wah. Ngono ya, Tan. Oh. Iku ki Intan lho pemirsa, aku jere Intan. Iya, Bu, mah nek swara holor piye, Nduk? Oh. Apa mungkin Intan angop apa piye? Ya pas nutup jendela gitu. Ayo dilanjut. Lagi piye ben? Nggo ikrakno, soalnya dawa rono kok lak
ora resik. Ning iki diparakno. Ya mangarep to. Ning ndi lah. Lah backlight pemirsa. Di mana-mana backlight. Angger enek lawang mesti dadi backlight. Lah resik ngono. Cah wedok aja nyapu ra resik ngene iki piye to? Lho. Ibu ki gak menyiksamu, tak kon pinter resik-resik, dadi pinter umbah-umbah kabeh ya sampean mbok nggo dhewe. Lah nek kok sampean ibu wis tuwek, Intan nyapu gak iso, umbah-umbah gak iso, ngecoplo sego gak iso terus piye? Lah ya ngono, kok kabeh kepinteran kan sing nganggo ya Intan dhewe. Maksudnya ibu ngono, bukane walah Intan kok diseksploitasi, disuruh suami ibu yo tak jok le. Iya, wis tau mbok ceritani aku. Dalem aku tak mangan sik Mbak Urung. Mbah Yi nyon apa ngono? Biasane angger celuk-celuki Mbah Yi nyon dahar. Mbah Yi nyon apa? Iki tapi cek rondok pagi pemirsa. Mbah Yi ki ndek iki kan tak tanduki nasi jagung. Gang pirang menit apa pirang anu kondo Dewi ditelepon. Anu mau dimboyun saiki sego jagung. Tapi tak campur sego beras. Ya gak apa-apa lah Dek sampean tangguki neh apa aku. Mungkin Dek ngelih. Kaya Intan barang karepku nasi barang tak kurangi. Tapi terus dadi ora wareg, ya ben gak wareg. Ya Dok ya. Nang gone mak Jah apa nggone mak malam sedhi lu? Sik aku iki ngomong sik. Oke. Sip. Jambune wis resik. Kalau timbali bayi enten apa bayi? Anu dahar ngono. Enten apa Pemirsa? Tak godake pemirsa. Kongkon genjongno Mbah Galon iki alasane yo enek. Engko sik aku pengen wangi Bunda Dewi sik. Umbah-umbah. Ono kok aku. Iya, aja kereng-kereng nduk dadi wong nduk. Nduk. Ibu aja mbok seneni ae. Engko jantunge coplok. Ora kena dilem nek jantunge kadung coplok mbok seneni ae Ibu ae. Iki lho. Apa? Iki lho nyang. Lah yo dimintai tolong Mbah Yi genjongno galon nggo gawe esok emosi. Wah, kok sik aku pembah-mbah ngewangi Bunda Dewi. Apa nek ngarani? Ngewangi Bunda Dewi. Iku lho apa genjongno iki lho ning kene. Ah, timbali Mbah Yi nek apa kae. Sing kono kumbane Repa nggih pemirsa. Engko Intan sebelah kene. Oh, Intane kumbane mek pira ya pemirsa? Mek nguncis ibarat sak lanjarnya nih wis cukup. Iya Mbah Yi dapat kuwi pemirsa, dapat hadiah dari Mbak Nita Taiwan. Mbah Yi pikantuk hadiah saking Mbak Nita Taiwan. Ya makasih Mbak Nita Taiwan. Niko nyapu rong pemirsa. Met nggih nyon sewu nggih. Monggo-monggo. Bismillah mugi-mugi nggih. Cekap. Seumpama mboten cekap enten solusine. Ning nggone Mbak Oka digedhekno. Modele ngene Mas aku bebeh dibedel kuwi. Mas aku daster lewung iki klambi apik yo tidak bisa yo Intan kok gak sedeng. Ya Allah yo mbuke nek sing nggone sakmene iki yo. Cekap mboten. Cobi jenengan jumeneng rumiyin. Ora ngiro. Basis jenengan LD-ne pinten? 140. 140. Iki 120 ki yo Intan. Cobi. Jangan lupa tak iso nyanyi. Ya ndak mampu. Aku sudah mampu basis mampu. Wis gak mampu. Niki lah Amet nyun sewu lerekane Mbah Yi. Met. Niki lho Mbah Yi ditarik niki lho lerekane. Nah. Ya ndak mampu. Aku. Maaf Mbak, iki matur nuwun. Mbak Nita Taiwan. Taiwan. Nggih.
Ini saking muat zaman nanti biar dipakai. Cobi-cobi tak renovasi nih. Nek nawi saged ditambah ngoten. Besok. Nek kaine gak kaya iki ya lek, Dok. Oh. Wis ben minta gak apa-apa. Ora sedeng. Ora sedeng, Dek. Aku mesti tukokno Mbak Yun daster. Nggih. Mesti go intan Yun. Nggih, jen tak ijoli daster ngoten mawon. Daster gede. Ini bayi jaruk nganti daster kok Bu Yuni lho. Ya, nanti bayi sak mene Bu, jenengan kondo repa kan mados keling sing daster besar ngoten. Mengke COD mawon kula sing bayari nggih. Iki ben digo intane, digo intan genduran apik dikone celana. Jane bayi yo seneng. Apik modele. Bagus. Sakmi bayi iki marai. Warna ngoten niku jen piring enten nggih bayi ketingal. Sampun. Oh, nggih. Mbak Manuk. Oh, nggih. Nggih, malah jenengan ditewali nika ta? Wetenge nggih. Kula nggih gadah satu tapi rada enom. Iki dipakai inten ae ayu. Pakai inten nggih. Terima kasih sih. Makasih Mbak Nita. Alah wis ngono wis kudu blayu ae. Kula tak tenggene mak malam sediluk pemirsa. Tidak bisa ngomong apa-apa, pokoknya terima kasih. Moga-moga Mbak Nita rezekine ditambah terus. Amin bayi. Sehat, amin. Barokah pokoknya mengalir ke air zam-zam. Amin. Nek sudah punya anak pura. Mboten ngertos bayi. Pokoknya paringi sehat terus. Sehat. Lancar rezekine untuk Mbak Nita Thailand. Wis pokoknya segitu dulu ya pemirsa, mereka ayo terus tak dongakno piye? Nggih, dongake sing apik-apik. Sing apik-apik ya. Doa baik karena nanti kembali kepada yang mendoakan. Jadi saya sudah selesai. Kingko so dimasakno lho deh. Ngadeg-ngadeg nasi ngeten nggih pemirsa, ben atus airnya ben atus. Lontong gede iki apa gedonge. Neng di ada Intan, Dek. Intan neng di. Neng di, Dek. Ada orang nak jawaban Intan neng di. Nah, kita tunggu adem. Aku gak roh Dek Intan neng di. Dewi goleki Intan. Lagi sandale ning kene tapi wong ning ndi? Tan? Awang ki ning ndi? Kene Dewi ane Bang. Napa? Wong digoleki Bunda Dewi kok iso malah ning kene. Aku ning kene. Kakeke sing apik aja ngono. Ning omahe Mbak Enden lho, nggih. Nek awan mbok nyantai ngene. Iya, tanggung nyantai. Wis diresiki Intan kok ki mau ya ta yo. Iyalah, wis diresiki. Gang sedina, Nduk, gang sedina gak apa-apa. Saiki mbok resiki, depan barang wis resik dilap. Sesuk istirahat sisuke neh. Iya. Sing penting lumintu, Dok. Iya. Mesti dilapi. Tak golek iya. Kalau digoleki Bunda Dewi, kalau ana apa ya nek kirane? Wong ditimbali Bunda kok iso kaya ngono, tak gage ayo. Dikon ngopo wis aku gak ero. Ora rame pekumban kok pekumban wis, Mbok. Ayahi wis bar. Mbok tinggal ning kene ya wis ayo. Tak jupuk. Enten apa Bunda ngono tekoki. Napa nah. Aja nyentak-nyentak sing bagus ngomong. Bantere disoteng kok malah cerita sing apik enten apa Bunda ngono. Gak pengen karaokean ki lho, aja pek nyar apik. Nek apik nek anyar nggih pek nyar. Saiki wis jarang wis ra gelem pemirsa.
nek urunge walah ayo Bu tumbasno roke-roke. Bareng wis eneng yo. Dinggo ping 8 apa ping pira wis. Iya jarang ngono. Ketemu mamak ki lho pemirsa. Engko sore sido golek tape, Mak. Sido lah. Oh janji sido ki ya sido, ndak bagus kalau gak sido. Peseno Yati, Mak nekno. Apa napa? Klopo? Ya oke. Klopo mbek apa telo? Klopo karo telo. Mbak Wi ya, Mbak. Mbah Yi ngapunten nggih, TikTok-e jenengan cilik riyen mengke copyright. Nyon ngapunten. Ngapunten saderengipun. Anu ya tape ya. Telo mbek tape mbek waloh, Mak. Iya. Besok tapi Mbak Yati ning pasar, Mak. Engko nek Pak, engko tak takokane kan. Iya. Engko langsung dang dibagi. Tak nulung anak akeh tapi. Mbah iki senengane mirsani berita-berita. Cuma kan nangis susunan. Lurune tapi apikan ya. Kok tak kira kangen ngono, Bu. Kangen sapa? Mbak kok ora ya? Kangen sapa? Karena sing dikangeni mak. Ngono iso. Pundi? Ya. Mak, manuke mulai neh, Mak. Kalau Mak ning pojokan, Mak. Pojokan, Mak. Langsung detail Mak Pak Silo ki omahku banjir gak karo-karuan Mak. Omahe sapa? Omahku. Omah ndi? Omahku ya omah Reva. Ya. Apa mlebu kamar banyune? Kok gone sapa? Kokalane Yun lho. Kuwi. Sesuk dikeki anu dah. Dikeki kuwi gak dijegol papinge diparakno ngulon. Kuwi sar-sarku lho dikekno kalenan bujuk metu. Kalenan gune iki lho. Besok Pak Silo datang pembahasan lagi gawe kalenan parake ngulon. Sampe ke warung nek. Wah, delok lah Mas. Iki lho, Mak. Dinginane ngono lah ya Allah ya. Aku mlaku serak-serak iki banyu. Kuwi di kamar. Ya ning jero omahku zek kok masak. Amarku sampe Pembahasan pertalangan. Dadi banyu rene iki gak iso ning ndi-ndi tengok-tengok kuwi keparake ning nggonku. Kan ame ndek lawange, kayak batesane. Langsung blundeng ya. Sampai teko warung Mas. Manis, Mak. Manis. Lah kok kaya mengkene to Kang Mas. Aku ngono. Mak minta tolong Dik Dewi ketok. Maksudnya sama itu. Awalnya tutup aja. Wong ibu. Sesuk nek Pak Silo datang dibahas lagi pas udan terus banyune kuwi mlebu ning omahe Repa. Wih, gedange. Dia aman, dia tidak aman. Sama oreane kecebong kaya. Ya. Oreane kecebong. Untunge oreane wis Mendingan sing Iki lho, Mak. Iya yo ngene iki yo diangkat. Kersane Bu ngisor mengke dhisik. Wong niku apa jenenge terus enek plastike. Dadi ketibong sing sak ngisor niku. Lah ini sampai dibantere lho Mak kemrujuke kuwi mlebu. Nek bantere dadi ini sampai teko kamar sampai teko warung. Nek gak banter gak iso banyu. Masuk ngono. Mas iki lho, mau pesone sampean balekno niki ditarik. Ditarik. Nah. Lo nanti iso kaya ngono ya, Mbak. Tak batek dhuwure, batek pinggire iku lho. Walah. Lah samane sibuk terus ora tau ketok cah sam. Rek undang sibuk. Horang sibuk. Iki Tuyul aku. Sampean horang sibuk nek aku horang haring. Tuyul aku. tukang tuyul ya aku sing tukang numpani ya Mak. Iki lho Mak sampean iki. Jajal Mak Cipi. Diiris tak iris setengah se. Wah, anu ya Mbak ya kayak brownies kering ya Mbak ini ya. Heeh, Mak ja bener. Oh dia jelas ya Mbak Yuni. Dingenge ora rene. Dingenge kok wong rene-rene dadak ning gone bucarik. Iki cek ning gone alis Yun. Iki ning gone Mbak Yati. Tapi iki kok Mbak Yati kok sedina yo laker aku. Heeh. Mosok teng ngene Bu Mbak Yati sedina, Bu? Iya Mak. Iya. Sing rong dina nggone Mbak Alis. Ning gone Mak Pa. Terus iya ngene Mak Pa. Terus beda, Mbak. apa jenenge ki mang isuk wis ning gone bucarik. Wis toh, aku kira tau uman pemirsa. Ra tau uman ki Mak Jahit jam terbangnya sangat-sangat tinggi. Soalnya kuanggu masak terus. Mbak iki ya. Nggih monggo Mak Jah. Sela iki kok gawa Mak. Nyentan ngengei loro ngono wis kok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Anu, bot kok udel Bu? Udel piye? Tanah wakina banat. Niki gak bakpia lah Bu. Ada udang ngono carane. Bakpia nggih kok. Bakpia iki yo juara 1.
Enak ya, Mak. Intane lagi atine anggih purik. Mbah kene ngopo? Gara. Nduk, mbae jukukno HP, langsung purik. Mbah kene apa? Ora. Wis ngono kuwi. Ya ndelik ning ngarepe nggone Mbak Indah kono kursi ngarep. Jero. Ning jero dhewean ket mau. Nek purik ora usah ado-ado, nek purik ning ngene kene kiai aku ngono terus. Bu, mbah pekarane mbah kene apa esuk Pak dipuriki bayi. Pekarane kok ngene Mak. Gak ngono. Nduk, aku buatno sampah, Nduk. Wah, teman. Orang mangan aku lesurung Dinyanyekno. aku orang lesurung iki mangan buke ketor sih Mas. Tan gak sangono kabeh tok kabeh ingo. Wis dimasakno purik. Purik, Mak. Sik tak delok wonge sing purik ya pemirsa. Sik tak rayune, Mak. Purik pemirsa. Oh iki, Nduk. Gak nyuwun jajan. Lho, kuwi mung pekarane ora purik karena ngantuk wae. Ya wis. Iki jek pagi gak boleh ngantuk Nduk nek jek pagi. Nek nonton aja cedak-cedak, rondo adoh. Mripate sakit engko. Sing apik nek bubuk. Ya wis demikian nggih pemirsa konten pagi ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga berikan omongan yang saleh-saleh ya pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, wis dibagi makjah, ben nanti bagi makjah. Wis nanti bareng-bareng. Oke.